Boten saya sakit di Batulo. Nek di Batulo hanya satu DNA. Kalau tidak terbukti Yahudi, siap di penjara. Boten. Jadi kula Mufid Sa'dullah Jailani bin Sa'dullah Jailani. Kula yakin dari tahun 80 kula nggih mudeng Yahya saiki mumet ndase iki. Mumet ndase. Mondhoe teng pundi? Muridé Mbah Warso Karang Pakel. Tahun 80 sabane tenggene Mbah Dul Hadi. Pedi. Pripun? Karang Pakel niku kalipotes. Wong sak Indonesia diwangi dhisik dhewe nek wong bakal iku Yahudi. Ini alhamdulillah, alhamdulillah wali kutub dijuluki Kiai Imam Budi. Wali kutub longgaran itu, alhamdulillah. Insyaallah pun dijuluki wali kutub pulau termasuk Imam Mahdi mungkin dijuluki tanah Jawa. Sehat baik, walaupun yakin mantap tanpa argumen, tanpa kitab silsilah keturunane wong Yahudi. Oto mantap. Wis ngalih-ngalih. Kadung sing tentu di otak ngopek, wis kok ana kitab mawon. Sing bales yo nek arek kok keluar jalur dari pertama-tama kamu melanggar undang-undang ITE silakan laporkan pengadilan. Kalau tidak terbukti Yahudi siap di penjara. Mboten. Jadi nek wong gak ngawi dudu wong Yahudi, terbukti dudu wong Yahudi, siap Mufid Sa'dullah di penjara. Kulo yakin mantap kulo. Ndak tanpa kitab, tanpa kitab sesila, tanpa argumen PBNU, PBNU kan kulo ujang ya. Garis itu menjadi korek dan baik laten. Kiai fosfat, wali dari koron, mengatakan bahasa BBN itu dirujak. Kiai fosfat, ada lo preman, preman. Tanggung jawab, dihisap di dunia, dihisap di akhirat, tanggung jawab. Tenang ibu. Saya tetap apa kata bapak saya. Nek kula mboten ngaku ben nabi, wong nyatane kula goleki ya pedhot. Mu pedhot kula. Nek nek garwane ya ke kemanaan ya pangeran Sibo. Ah, iku sih. Terus garwane Mbah Bundan di Jawa. Niku nggih. Nah, kira. Harwani kan putrane Kang Juntar. Putri. Jot. Lah, sing lah kan putrane Kang Bumi lho nggih. Mbah Bundan. Jadi, kowe kon mantap dari tahun 80 jare ngene gara-gara ning kula niku mau meneng mergono kok kaenten kitab cawang-cawang iman wah dar takwa manasilaka apa yo intel yo kae
budak yo kek. Ning kula nggih menate gacu. Zaman presiden lo pertandingan menghayal ya. Mbok kula ya iso menghayal kaya Lutfi. Pertama-tama zaman presiden Lutfi Prabowo. Kula Jokowi. Sebab kula nggih menangi nalika jadi waru Solo itu kiai ini sinten Jokowi itu lek dadi aji bapak kula digendong teng KPU berarti lek dadi kula Rosid niku melu gak aji dadi gune nalika wali kota digendong teng KPU lek kula sisilahmu sesuk lek wis kowe kaya ada darah mungkin tahu terus enak itu kok jadi terus sisi lagi duduk oke larang-larang terus tekan jumlah bundan di Jawa terus gue bong terus gak akan gagal sisi silah seperti ngapimu darah mungi darah apa seperti ngapak musik apa kita obong entah hidung jadi hidung jadi tengah jadi kalau ini sampai tenang. Pokoknya pulau pun gadah kunjungan. Kunjungan ini apa? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddaa'u 'alal kuffari rahimahu bainahum rahimahu bainahum darahum ka'an sujadai yabdahuna fa'lam minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud maknanya baru nisab kajian api sa sahabat sing napa-napa yang krono ridane Gusti itu jatuh sono nek karo Fatihah tekan mari piye bidin taufik iya kan aku juga iya kan nestain niku akhlak ihdinash shiratal mustaqim tekan walau dolin niku hukum ya jujek iki isine wong niku lho wahyu niku wis dijujake kanjeng Nabi lho umpama sing ngerti dalan shiratal mustaqim ya mung kanjeng mlakune diarahke ya mesti bener mesti tekan swarga yo sing weruh ibadah kanjeng Nabi niku sinten sahabat to nggih mula siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin mula Islam Indonesia niku sing weruh wali songo iya muridé wali ora Ba'alawi. Wah, diklaim gue mulai niku Mbah Raden Mas Said piye pun diklaim. Lha apa dene to Baidillah. Pun diklaim boten gogel pun Baidillah. Jadi boten. Wis sa sejarah ya hilang. Jangan dibeli. Jadi kula mboten nate yo makane udan renu kabeh. Mbah Warso iki ten, Mbah. Mbah Warso niku kiai sing mboten ngetoki. Wong kos daleme Karang Pakel. Kali Kotes. Putrane masih hidup. Jenenge Pak Ikrom.
terus Buyute jadi komandan Banser Klaten. Itu Buyute itu. Jadi sampai kenal komandan Banser Klaten mangkana iki. Bangun to sa anu bawa to iki. Nek kula ki mantep suning kuburan kula pun ditakon mantep kah rombongan ngoten kula. Wani akhirat iki anggere. Anggere napa niku? Anggere jam pendel cong. Mandro buka rombongan rombongan wong kok dijandae lho iki mak iki jandae Mbah Bisir Mustofa nalika pengajian nang Batur rombongan NU kurang itu kok penak lho mandro buka rombongan rombongan Yahudi tenang itu. Terakhir Mbak, untuk Muhibin ini pripun pesenane jenengan? Semangat ya. Semangat nggae Mbak. Kudu semangat. Niki berjuang. Muhibin kabeh niki pripun? Sing wis batur dhewe seneng niku. Tambore napa? Banjur Muhibin dadi Muhibine Pak. Ono batur dadi Muhibine kabeh niki. Kan tekane hukum. Ku jelas Yahudi. Nek sampeyan ora percaya niku wong Yahudi teng Taufik Galan. Padahal selamat niku kudu kabeh. Tinggal arep melu rombongane Luthi bin Yahya apa melu rombongan Mbah Hasyim kudu aja. Monggo. Enten wong Klaten. Sing jenenge Danu. Desa kok sekarang baru sakit itu di hadapan saya disuruh orang Yahudi yang bernama Yahya disuruh mencari 8 makam disuruh terus di Kalijawi Semarang itu ada makam Syekh Jumadil Kubro gua itu kan aku siapa supaya orang Jawa tawah sule ora tek dhewe kaya dongane ben ora man ya to niku lho tawah sule ampuh ben kepleset kok kabare wani entek terus teng dusun biasanya kalau alit dijak bapak kalau ziarah Gunung Kidul ngawen deh niku nek keterangan bapak niku sembah dari ngawen bareng kalau asur itu enak makan kusen biaya lo kurang ajar lo tuh ya. Wes ku rawan. Lho bapak lho pun ultimatum. Wes tak karo wong habaib sing ngedheki rodok taun 1100 aja percaya. Wes percaya karo ngendikane Gusti Allah. Walan tardu anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Pokoke wong Yahudi jenenge dak sampean. Dulu dah jadi sampai jadi budak. Ini ya sukses juga. Budak ya oke lagi. Cuma ya kok sukses. Tadi ini bukan-bukan. Ini gak budak. Ngerti gak? Lah boten ngerti wong PBNO, ulama NU tidak ada yang membaca kitab nasab. Gak ada yang membaca kitab nasab. Ulama kundi sing baca kitab nasab kecuali sekarang Gusti Allah pun paring wali kutub ya duriyae wali sok sinten namine piye jenenge dadi niku saya lah mergo napa asine Ba'ala niku walat karo wali sok